Rahim qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin ya mujibah syailin. Ayat ingkang nomor 22. Bismillahirrahmanirrahim. Sing beto panjenengan semak. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatu wa hum fiha khalidun. Fa illam wa in kuntum fi raibim wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku fi raibin ing dalem kemamangan saking tegese mamang mimma saking barang nazalna kang wis nurunaken sapa ingsun ing nurunaken alam dina ing atase kawula ingsun Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad bayane mimma nazalna minal qur'ani saking Al-Qur'an annahu tegese temen setuhune ma nazalna iku min indillahi saking ngersanipun Allah lek awakmu kabeh mamang tentang apa sing tak wehno sing tak turunke marang Nabi Muhammad ya faktu jawabin faktu mongko nekanono sira bisuratin kelawan surat siji atau surat siji mimisli kang umpamane Al-Qur'an atau munazzal iku barang sing den turunke yakni wahyu. Jadi lek sampeyan ku mamang atas apa yang terjadi pada Kanjeng Nabi mongko lagi saat satu-satunya kitab mulai Nabi Adam sing nantang marang kaume iku mung Al-Qur'an tok. Lah wong ora percaya wis tekakno Al-Qur'an, terkakno sing persis kaya Al-Qur'an. Iku sing iso nantang yo Al-Qur'an tok. Taurat mboten ate kejadian ngeten iki. Waktu mongko nekanono sira kabeh bisuratin kelawan surat siji mimisli kang umpamani munazzal. Munazzali kedese barang kang den turunake. Wa min utahi maknane mimma niku asline min ma krana itu lembiwunah mimma. Lah maknane min iku lil bayani tuduh makna bayan penjelasan. Nah ini mimma bayani saking barang nazalna kang ngoten. Ayat tegese utawi surah iku misluhu ngumpamani munazzal. Jadi tekakno si surat sitok tok sing persis kaya Al-Qur'an. Persis napa ne fil balaghah ing dalem balaghah. Balaghah bahasane kesempurnaan bahasa, kesempurnaan sastra niki masuke teng balaghah. Wa husnul nizami lan apike jeluntrung runtut jeluntrung wal ikhbari lan oleh aweh kabar anil ghaibi saking barang ghaib. Jadi ditantang kados maten-maten niku. Dadi la iso tekakno surat sitok tok sing balaghae kaya balaghae Al-Qur'an sing ya iso jeluntrung tur ya bisa mengkhabarkan barang-barang ghaib. Saniki definisi surat niku apa? Wasuratu. Nah iki sing ngoten iki. Dadi jenengan malah sumerep. Definisi surat wasuratu ta surat iku qit'atun juz laha kang iku kedue surat
awalun utawi duweni awal wa akhirun lan duweni akhir. Sing jeneng surat Al-Qur'an, sing jenenge surat niki sesuatu yang di situ ada awal dan akhirnya. Sementara wa aqalluha lan utawi luweh sithik-sithike surat iku salasu ayatin 3 ayat. Terdiri dari minimal 3 ayat. Lah wong kafir ditantang niku mbok surat terpendek pun tidak mampu. Ternyata memang mboten mampu. Niki kan salah satu mukjizat Al-Qur'an bahwa itu bukan dari Kanjeng Nabi. Itu dari ngersanipun Allah. Nah, faktu bisuratin wad'u lan ngundang sira syuhada aku ing pira berhala sira. Ora megor iku tok. Dadi leke awakmu iso nekan Al-Qur'an ya. Terus niku ya ngundang atau golek bantuan maksudnya sangka berhala-berhala sira kabeh. Alihatikum tegese alihatakum tegese bener alihatikum jamak niki lek nasab kan pakai kasrah ing pira-pira sesembahan sira kabeh Allah tidak buduh kang padha nyembah sapa sira kabeh ing alihah min dunillahi kang saking sakliyane Allah au ghairihi utawa liyane Allah litu'inakum drapun nulungi apa alihatikum atau aliha ing sira kabeh ing kuntum ngono mang ing kuntum lamun ana sira kabeh iku sadikina wong kang padha bener kabeh bener fi anna Muhammadan ing dalam temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku qalahu ngucap sapa Kanjeng Nabi atau dawuh sapa Kanjeng Nabi ing Quran min indi nafsi saking ngersane awak dhewene Muhammad. Jadi pemahane wong kafir niki napa sing dibacakan Kanjeng Nabi niki kan keluar dari diri sendiri ngoten. Fafalu mongko agawe sira kabeh dalika ing kono-kono itian. Fa innakum mongko temen sedune sira kabeh iku krana nggih. Fa innakum krana temen sedune sira kabeh iku arabiyuna wong-wong Arab. Fusahaa kang padha fasih kabeh, mislu kang umpamani Kanjeng Nabi. Kan awakmu ya wong Arab padha-padha wong Arab kaya Kanjeng Nabi. Kefasihanipun ya padha karo Kanjeng Nabi. Lele awakmu ndak percaya bahwa itu saking ngersanipun Allah bukan dari Kanjeng Nabi ya memang gawe satu surat pun untuk menandingi Al-Qur'an. Tekakno jawara-jawarane bahasane wong kono ya. Tokoh-tokoh Quraisy kabeh tekakno kabeh sak napa niku jenenge pangeran-pangeranmu sesembahanmu ya tekakno kabeh untuk menandingi menciptakan satu surat pun di dalam Al-Qur'an atau kaya Al-Qur'an. Fa illam tafalu mongko lamun ora agawe sira kabeh maing barang zikira kang wis den tutur apa ma liajazikum krana apa sira lele awakmu ndak melakukan seperti itu krana keapesan walam tafalu lan ora bakal bisa agawe zalika ing kono itian abadan ing dalem sak lawas-lawas lidhuhuri i'jazihi krana oleh ngapesaken Al-Qur'an iktiradun utawi lan tafalu iku dadi jumlah iktirad penulaan mananipun. Dadi mulakno kat dhisik saiki utawa zaman sing akan datang tidak akan pernah bisa wong niki nerokno menciptakan satu surat pun seperti Al-Qur'an. Iki manane illam tafalu walan tafalu. Illam tafalu ini kemarin yang sudah lalu, sekarang walan tafalu atau yang akan datang. Entah niku 30 tahun utawa 50 tahun yang akan datang. Tapi nyatane ora pernah iso. Niki mboten nenten sing saged menciptakan satu surat pun. Niki sing nantang Al-Qur'an lho. Nggih, sing nantang Al-Qur'an beda lek komik-komik ngoten niku mawon kathah sing saged. Nah ini nyatanya mboten saged dan memang Al-Qur'an tidak akan pernah bisa ditiru nggih. Mulai dulu, sekarang atau yang akan datang. Sebab Al-Qur'an ini wis jelas.
fa illam tafalu walan tafalu. Krana jelas ora iso fattaku mongko wedya sira bil imani kelawan iman billahi kelawan Allah. Wa annahu lan temen sedune Al-Qur'an iku laisa ora ana apa Al-Qur'an iku min kalamil basyari saking dawe wong manungsa. Saking dawe manungsa. Jadi lek model ngoten memang tidak bisa, tidak mampu. Padahal wong Arab niku padha fasih kalau Kanjeng Nabi. Ternyata ya tidak mampu. Apane wong Indonesia ya mboten saged. Nggih. Jadi katsuk niki mulakno Al-Qur'an niku murni tenanan. Dilongi ya ora iso, ditambahi ya ora iso. Iki nyata. Nggih nyata. Nek wong non Islam mawon memproduk Al-Qur'an niki cuma satu huruf tidak diikut sertakan. Lah niki ya konangan. Nggih, konangan kian. Niki Al-Qur'an. Sebab memang jelas mukjizat di luar nalar. Apane memasukkan Al-Qur'an wis jelas konangan. Satu huruf pun lho. Niki lek wong merubah Al-Qur'an kok huruf harokat niki mesti konangan. Nyatane nggih ngoten memange. Fataku mongko wedya sira annara ing neraka. Alati wa kuduha. Kang utawi urup-urupane nar iku anasu menungso. Dadi bahan bakare neraka niki ya sangka menungso. Al-kufaru nyatane pira-pira wong kafir. Wal hijaratu lan pira-pira watu kaasnamihim kaya pira-pira berhalane kafirin atau kufar. Minha kang setengah saking hijarah. Sajane alihah teng mriku niku rena-rena ana sing sangka watu, sing sugih kabilah sugih yang gawe emas, sing rada ora patek yang duwe sloka, sing paling endhek niki gawe kurma niki ya wonten. Aneh wong mriku niku. Dadi saat panen raya kurma lah niki digawe patung. Apik gawedhe dhawur terus bare disembah. Nggih, disembah. Lah engko lek paceklik ya pangan angel. Lah iki alihah sesembahan sing sangka kurma iki ya dicipuki dipangan. Lah niki kan ora masuk akal. Nggih, wong pangeran disembah-sembah dhewe kok pangan dhewe. Ngoten niku menunjukkan bahwa nggih sumumbuk umyung mang. Lek wong lek wis ditulikan Gusti Allah, dibudekno Gusti Allah ya wis ngoten niku. Ndak iso berpikir secara jernih. Yakni ngersakaken sapa Allah annaha ing temen sedune nar iku mufritatul hararati kang banget panase. Tungko tukang den urupaken bima kelawan barang zikira kang wis den tutur apa mayakni sangka manungsa lan hijarah watu-watu mang. Lah kana ridunya ora kaya geni donya. Tungko tu den urupaken apa nari dunya bil khatobi kelawan kayu bakar wa nahwilan sepadane khatab. Lah nek donya niki ngurupne geni ya ngangge kayu. Nggih. Utawa sejenise. Samangke rada moderne gawe LPG. Tapi lek teng mriku niki mboten LPG, mboten kayu, mboten. Tapi ya jasate wong kafir kuwi. Ya, sebagai bahan bakarnya api neraka. Wal hijarah manglan karo watu. Lah neraka sing modele diurupna sangka manungsa lan watu-watu ki mang uiddat kang den cawisaken dicepakno huyiat tegese den cawisaken lil kafirina krana wong-wong padha kafir, wong kang padha kafir. Kahanan sing kados mekaten niku lha niki memang uiddat lil kafirin niki disiapkan bagi mereka-mereka yang kafir. Yu'adzibuna tegese den siksa kafirin dia kelawan nar
Jumlatun utawi uiddat iku jumlah musta'nifatun kang musta'nifat utawa kawitan. Au halun utawa dadi hal lazimatun kang lazim. Iso di uiddat lil kafirin khale den cawisaken ya iso dimaknani ngoten niku. Gawe hal. Niki kan sebagai hukuman bagi wong-wong sing boten percaya. Boten percaya bahwa Allah niki Sang Maha Tunggal sing harus diesakan, sing harus diladeni, sing harus dikhidmati niki Gusti Allah. Dek wingi teng ayat ngajeng kan diomongno ya nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minats tsamarati rizqan lakum. Dan tentunya ini terjadi udan, sing dengan udan itulah akan menumbuhkan biji-bijian sebagai rezekine penduduk bumi bimang. Mulana khitabe falatajalu lillahi andada, mongko jangan duakan Allah niki di dalam sesembahanmu niki. Lele kok ndak percaya mang, lah konsekuensinya akibat fatalnya ya wow ya dakhulunan nar niki. Niki wong-wong sing kanggo wong-wong sing kafir atau wong sing ora percaya marang wujude Gusti Allah, menduakan Gusti Allah dan lintu-lintunipun. Lah bagi wong sing percaya wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannat. Wa basyir lan bebungau sira Muhammad. Ai akhbir tegese ngabarono sira Muhammad. Ngabari memberi kabar gembira alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Sediku tegese ngestokaken sapa alladzina billahi kalan Allah. Tapi bagi mereka yang percaya, mongko ya berikanlah kabar gembira kepada mereka. Wa amilu lan amal sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal soleh sebagai bentuk keimanan kala wau. Perlu panjenengan mangertosi nek Al-Qur'an niku lek enek alladzina amanu mesti dijejeri karo wa amilu sholihat. Wis nang ndi-ndi. Nggih. Maknane pun kita niki mboten cukup iman tok. Tapi enek amale. Amal pun amal sing soleh. Mboten sing ngerusak. Jadi wong sing iman dan beramal soleh mang we ana weruh bebungah Muhammad. Ngoten. Lah amilu sholihat nu apa minal furudi bayani saking ibadah fardu wan nawafil lan pira-pira kesunahan. Annalahum ing temen sedune iku keduwe alladzina amanu wa amilu sholihat mang jannatin utawi pira-pira swarga. Niki nasab sebab isime inna niki kan nasab. Nek khabare gawe la nasabe asline kan jannah niku mufrad, jannatin kuwi jamak. Lah jamake wau, jamake muannas iku kasra. Dadi jannatin utawi pira-pira swarga. Hadaika tegese pira-pira kebun lati sajarin kang anduweni wit wa masakin lan pira-pira omah. Jadi kabarono wong sing iman karo amal saleh dhek iku oleh swarga. Tajri kang mili mintah dia saking ngisor-ngisore jannah ay tahti asjaria tegese ngisor-ngisore pira-pira witane jannah wa qusuriya lan pangkenge atau panggunge jannah. Apa sing mili alan haru pira-pira kali ayil miha tegese pira-pira banyu fiha ing dalem anhar wa naru tainar alku almau diu panggonan aladhi yajri kang lumaku fi ing dalem maudi apa almau banyu li anal ma'a krana teman sedene banyu yan iku yan haruhu ngeduk apa maing maudi yaghfiruhu yaghfiru tegese ngeduk apa maing maudi wa isnadil jarri utawi ngisnataken atau nyandaraken lumaku lafat jar niku ilahi maring anhar iku majazun majaz. Maknanipun mek gur plus siap ngarani kinayah tok, mboten tenanan mboten. Tapi
adanya air itu tetap mengalir ya teng ngisor-ngisore panggung-panggung yang ada di swarga. Kulama ruziku semangsane diparingi sapa alladzina amanu minha saking jannah atimu tegese mangan ahli jannah atau alladzina amanu min tilkal jannati saking mengkono-mengkono pira-pira swarga min samratin khale saking buah-buahan rizqon ing peparing. Qalu saat dhek iku diparingi buah-buahan saking swarga. Lah wong-wong sing alladzina amanu wau qalu padha dawuh sapa alladzina hadza utawi rezeki iku alladzi barang atau padane barang ai misluma tegese padane barang ruzikna kang den paringi sapa ingsun ing alladzi ming qablu saking sadurunge hadza ai qablahu tegese ing dalem sadurunge hadza fil jannat ing dalem swarga. Lah iki rezeki iki padha karo sing diwene dek wingi. Manane rupa-rupane nek kene diterangne litasyabahu krana serupane pira-pira buah litasyabahu krana serupane pira-pira litasya buhi sam simariha ya krana serupane pira-pira buahe jannah dikorinatin kelawan korina. Lah niki saat diparingi buah-buah sangka swarga niki wong-wong sing diparingi mung qalu hadzal ladzi ruzikna min qablu. Iki buah-buahan iki warna-warnane padha karo dek wingi. Tapi sajane rasane mboten padha. Senajan pamane warnane ireng, sesuk ya ireng tapi rasane niku beda kabeh. Manane ngoten. Tapi bentuke padha, mung rasane mboten padha. Beda lek awake dhewe mangan jambu nek donya jambu rasanya ya ngoten niku. Nggih, wis ngoten niku ora malih-malih. Mboten malih, tapi teng mriku niki saat disuguhi jambu, mongko rasane jambu saiki karo engko sore karo sesuk iki beda-beda terus. Niki kelebihane teng mriku niku ngoten. Ming qablu wautu bihi wautu lan kana sira kabeh bihi kelawan rezeki. Aiji utegese den tekaken birrizqi alladzina amanu birrizqi kelawan peparing atau rezeki mutasyabihan khali serupa yusbihu kang serupa apa ba'duhu serupane atau sebagiane rezek atau rizkun ba'don ing sebagian kang meneh launan ing dalem wernane lagi lho tapi wayak tali pulan beda apa rezek atau peparing mang tokman ing dalem rasane. Nggih, jadi kondisine fisiknya itu sama, tapi rasane mboten padha. Setiap kali niki diparingi, niki warnane niki padha, tapi rasane beda. Cara mangan sego ya awake dhewe sego ngono kuwi ae. Lah kono umpamane sego sing diweni saiki umpamane rasane sego, sesuk diparingi sego neh rasane iso stroberi, padha-padha segone, ngoten. Niki teng mriku. Walahum lan iku kedua alladzina amanu fiha ing dalam jannah azwajun utawi pira-pira bojo minal khuri saking pira-pira bidadari wa ghairi halane khur mutahharatun tur kang den sucikaken. Lah garwa teng swarga nika niki mutahharah suci minal haidi saking haid. Dadi wong swarga niku senajan setri niki mboten enten haid. Mboten enten pipis, mboten wonten kondil hajah, ini mboten wonten. Sebab mutahharah dan sucekno minal haid saking haid wa kulli qadarin lan saben-saben kotoran. Dadi ora ana nek kono aktivitas esuk ngoten niku teng WC ini mboten wonten. Wis mutahharah, pipis ya mboten wonten. Lah kula ora nek bedane karo teng donya. Wa hum khali utawi alladzina amanu fiha ing dalam jannah iku khaliduna wong kang padha langgeng kabeh. Makisuna tegese tetep abadan ing dalam sak lawase-lawas. Layafnuna kang ora bakal ngerusak kang ora bakal rusak ya sapa alladzina wala yakhrujuna ora bakal metu sapa alladzina. Jadi wong iman sing amal soleh ku mang di dalam swarga niki
nggih mboten badhe pindah, mboten badhe. Dadi ora ngarah. Lek teng neraka lek awake dhewe maning ngoten niku tasik pindah. Sebab niku mboten persinggahan sementara krana ngresiki dosa. Lek pun dosa resik ya, umpamane awake dhewe emas mawon lek reget kan dibakar sehingga emas niku ketok. Nah dosa nggih ngoten, dosa sing kita lampahi niki nggih kerak ngoten niku. Lah itu tidak akan pernah bisa habis kalau tidak dibakar. Syukur-syukur lah awake dhewe niku memang ya sekedhik. Kronten bolak-balik kula sanjangne perbedaan kita niki tipis banget. Bedane awake dhewe hanya ya dalam memilih dosa. Ana wong ku pilihane senengane milih dosa. Ya ahli maksiat malian. Ngoten. Nah sedaya kala wau monggo kita renungaken. Bila kita niki memang di dalam dunia niki kudu amanu tur wa amilu niki. Kok ya harus lho, mboten iki imane saiki lah aku sik enom masuk lek rada tuwek mawon aku tak amal. Mboten saged. Wong gawe wawu kok. Alladzina amanu wa amilu gawe wawu mutlak niki tidak ada jeda. Iman ya mesti karo amal. Beda lah umpamane niku lafate gawe fa utawa gawe summa. Ya umpamane niki innalladzina amanu fa'amilu gawe fa mboten gawe wawu utawa summa amilu gawe summa. Lah niki barangkali awake dhewe saiki iman sok wae lek wis rada tuwek. Tapi niki gawe wawu limutlaqil jam'i. Iman ya langsung amal soleh. Awake iman teman Gusti Allah, mongko apapun yang diperintah Allah ya sak kuwate dhewe kedah dilampahi. Wayahe salat ya salat, wayahe ngaji ya ngaji lan lintu-lintunipun. Mananipun nggih kados winginane. Kita niki bekerja hanya menunggu waktu salat. Nggih. Kita mengisi ya atau pekerjaan-pekerjaan yang kita lakukan itu hanya menanti waktu salat. Lek waktu salat yang kita nanti ya wow saat salat iku mang wis teko ya awake dhewe langsung salat. Nggih. Dadi illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Wa amilus sholihat niki di samping bener ya pantes niku sholihat. Nggih. Amal-amal sing bener, sing apik menurut Gusti Allah ya menurut kaum iku jenenge sholihat. Nah, khair bedone. Niki penting. Ini sholihat mesti ana hubungannya karo masyarakat. Ngoten niku. Jadi wa amilu sholihat. Lah monggo anggen kota Telenggan niki nggih. Sebab ngaji niki nuwun sewu sakjane ora kok akeh wong teko niku mboten perlu. Apakah oleh ngaji awake dhewe Lenggan niki bisa merubah diri untuk lebih dewasa? Lah niku sakjane sing penting niku. Lah masalah sing teko sithik akeh niku mboten bahasane awake dhewe. Nggih, mboten bahasane awake dhewe. Dos pundi keberadaan majelis ngeten niki mampu ya minterne perasaane awake dhewe anggen mengawula marang Gusti Allah niki tok sakjane. Nggih, niki tok sing perlu kita wujudno dalam kehidupan kita niki ngoten niku. Jadi anggen kita ngaji niki bener-bener memang untuk menjadi sempurna, tambah sempurna mengiringi langkah kehidupan kita sehingga kita niki bener-bener niki pantes layak ya sebo wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa taraji asataya jiratal alamin ya uwailal judi wal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.